nggih semi ngoten lah. Dadi mboten diketokne ngoten niku. Critane akeh ngoten niku. Alhamdulillah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng pepunden kula Bapa Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti. Ingkang kepareng miji sowan kula sak kanca madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Dasaripun para kadang-kadang Wira Pradangga, sanes Pradangga menika Pradangga menika gamelan. Ning Wira Pradangga menika ingkang nabuh gamelan. Lan ugi para kadang-kadang waranggana jangkep komplit mboten wonten ingkang cicir. Sowan sedaya wonten laladan Kampung Baru Pandian Gondang Nganjuk mriki. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nenggih Ibu Lia Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten ngerti nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah Mila wajahipun menika birai. Merangsang. Amara niku. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene ajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene ingkang minangka pamungkasing Paseban Wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara, syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi ning Mediun iki bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk panggoning kamulyan nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margana. Margana, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ampuh kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margana menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngindangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margana menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat. Nadyan topi ayine ireng. Niku ning saestu weh temenanan. Panuwun ingkang tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Tobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh, kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Yo coba apa Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo.